Perkenalkan, nama saya Selvi Arumdari dari kelas 8F. Saya dapat tugas bahasa Jawa yaitu video vlog. Waalaikumsalam. Barakallah. Niki ndamel napa, Mak? Ndamel lontong. Kula wangi nggih. Masak, monggo. Niki sine pinten? Kalih. Ji, kalih gegem. Oh, nggih. Niki kira-kira nggodhoke pirang jam? Kali jam. Niku pon mateng? Pun. Oh, nggih. Okay. Napi. Wis, iki sing pon dadas kula bodhoke nggih. Nggih. Nggodhok. Lumane cepet nih. Nggih.